Cak Ayu badhe tindak pundi kati ngaret tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancani topil polekan golek momongan iki blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan ampun kelo Mas sampeyan sampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan ngoblonjo ning pasar baik rawan rondo kanggo ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jok sumelan yo ben rondo dijamin komplit aja musik ayo goyang Pak Sari Burinda produksi juga ada artis satu masih Rak pundi Cak Ayu badhe tindak pundi kati ngaret tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Leresan Mas alias kebetulan belanja nih kata rada kapetan yen purun Mas enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula opahi topil polekan golek momongan niki blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan ampun kelo Mas sampeyan sampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar baik rawan rondo kanggo ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jok sumelan yo ben rondo dijamin komplit satu tembang lagu bareng Pak